Bapak Ibu lan para sedulur kabeh, pinanggih malih kalian kula nggih Rama Yohanes Kristianto. Irah-irahan utawi tema ingkang badhe kula angkat ing renungan dinten Sabtu pungkasan ing dina biasa mangsa Paskah menika budaya hoax. Menapa to menika hoax? Wonten ing Wikipedia Indonesia dipun jlentrehaken. Hoax menika berita bohong atau berita palsu, atau dalam bahasa Inggris hoax, adalah informasi yang sesungguhnya tidak benar tetapi dibuat seolah-olah benar adanya. Lan miturut KBBI, Kamus Baku Bahasa Indonesia, disebataken hoax mengandung makna berita bohong, berita tidak bersumber. Lan miturut salah setunggal tokoh ingkang nami Silverman tahun 2011 nyebataken bilih hoax merupakan sebagai rangkaian informasi yang memang sengaja disesatkan tetapi dijual sebagai kebenaran. Nah, yen dipun ringkes, hoax menika berita ingkang boten nyata utawi nyata ning lajeng dipun plintir dadi beda, dadi benten maknanipun, dadi benten anggenipun nampi. Ing jaman menika, berita-berita palsu, berita-berita bohong menika sansaya kathah, nggih. Langkung-langkung rikala Pilpres taun kapengker menika, wah kula panjenengan mesti saged ngraosaken berita-berita bohong menika. Saengga menapa ingkang bener, menapa ingkang nyata menika lajeng angel anggenipun nemokaken. Mergone sing ora bener dianggep bener, sing bener dirasake kaya ora bener. Dadi terus ora cetok. Pranyata berita hoax menika wonten ing kitab suci ugi dipun temokaken. Salah setunggalipun menika dipun cariyosaken dening Injil Yohanes ing dinten menika. Kados pundi Yohanes ugi nyerat berita hoax ingkang kadadosan ing tengah-tengahipun para murid. Mila monggo kita pirengaken Sabdo dalem Gusti lumantar Injil Yohanes ing dinten menika. Nalika semana Petrus tumuleh sumurup murid kang ditresnani ing Gusti Yesus kang uga sesendean ing jojo dalem biyen sarta matur, sinten Gusti ingkang badhe ngulungaken panjenengan? Iki uga melu nderek. Weruh murid mau Petrus banjur matur marang Gusti, lah piyambakipun menika kados pundi? Gusti Yesus nuli ngendika, saumpama dadi karsaku, dheweke iku dak dawuhi ngenteni nganti sak rawuhku, kowe melu ngopo? Kowe ndereka aku. Pangandika iki gethok tular tekan ing kalangane para kanca, ya iku yen murid mau ora mati. Kamangka Gusti Yesus ora ngendika dheweke ora mati, nanging saumpama dadi karsaku, dheweke iku dak dawuhi ngenteni nganti sak rawuhku, kowe melu ngopo? Iyo iki murid mau kang aweh paseksen bab perkara-perkara iki, lan nulis iki mau, lan aku podo mangerti yen paseksene iku nyoto. Nanging isih akeh maneh tunggale pakaryan dalem Gusti Yesus
yen kabeh mau ditulis dhewe-dhewe saka siji, kiraku jagate pisan ora bakal bisa amot buku kang bakal tinulis. Mekaten Injil dalem Gusti. Bapak Ibu lan para sedulur kinasih, wonten ing waosan Injil kala wau pundi ingkang kalebet berita hoax kadadosan rikala menapa? Ngertos mboten? Ha, Injil menika rikala Gusti Yesus ngendika, saumpama dadi karsaku, dheweke iku dak dawuhi ngenteni nganti sak rawuhku, kowe melu ngopo? Nah menika pangandika dalem Gusti. Ananging ingkang dumugi ing tengah-tengahipun para murid menika benten. Injih menika murid mau ora mati. Dados berita ingkang dipun pireng dening para murid menika murid ingkang kinasih ing Gusti menika boten bakal pecah, ora bakal mati. Yen kita runut, Gusti Yesus kan boten ngendika mekaten nggih, lan Yohanes piyambak ing waosan Injil kala wau ugi mengklarifikasi. Bilih Gusti boten ngendikaaken yen dheweke ora mati, nanging saumpama dadi karsaku, dheweke iku dak dawuhi ngenteni nganti sak rawuhku, kowe melu ngopo? Menika salah setunggal contoh berita hoax ingkang sumebar ing tengah-tengahipun para murid rikala wonten wawan pangandikan Petrus kalian Gusti Yesus. Lan mesti dadi rame nggih jenenge berita hoax menika dadi rame wong. Gusti ngendika yen saumpama dadi kersaku dheweke ngenteni nganti sak rawuhku, terus ing kalanganing para murid sumebar berita, murid kinasih kuwi ora bakal mati. Menika lak benten nggih. Artinipun benten, maknanipun benten, tegese ya beda, ning pranyata dadi rame. Mila Yohanes lumantar Injil ingkang dipun serat menika ugi lajeng klarifikasi sing bener kepriye. Nah menika ingkang penting nggih. Kitab suci menika ugi paseksen iman ingkang ndadosaken pasamuan saged mangertos kados pundi sih kawilujengan dalem Gusti menika nyata lan dados kasunyatan wonten ing gesang. Mila sedaya ingkang sinerat ing kitab suci menika ugi berita benar, kabar baik yang benar. Ing pungkasanipun Injil Yohanes, Yohanes piyambak nyerat bilih paseksenipun menika panci nyata. Iyo iki murid mau kang aweh paseksen bab perkara-perkara iki. Lan nulis iki mau, lan aku podo mangerti yen paseksene iku nyoto. Nah, menika klarifikasi Yohanes kanthi nyerat Injilipun. Saking waosan Injil dinten menika, kula panjenengan kaajak supados nggih ngati-ati. Nampi berita ing jaman menika, nampi informasi lan menapa kemawon ing jaman menika kedah ngatos-atos. Langkung-langkung awakipun piyambak ugi prayogi nggadahi kebiasaan verifikasi, cek dan recheck. Yang nonton berita menika ya didelok, dilimbang-limbang sik sumbere seko sopo, seko opo, iso dipercaya ora sumberi, utawa cek langsung. Nek mboten diverifikasi, dicek langsung kadadiane ana ing ngendi, diparani bener ora. Nah menika
Supados berita-berita menika estu dados berita ingkang leres. Nah, menika tantangan kangge jaman menika nggih. Yen Bapak Ibu menika mbikak Mbah Google nggih, Mbah Google internet, menika kathah nggih sakniki berita-berita, informasi-informasi wonten ing pandemi COVID-19 menika kathah informasi. Nanging pundi ingkang nyata, ha menika ingkang kedah kula panjenengan seleksi. Ampun ngantos awakipun piyambak dadi wong Katolik, dadi murid dalam Gusti, apa-apa terus ditompo, terus di-share nggih, tanpa dilimbang-limbang sik, tanpa diseleksi sik iki bener apa ora, iki apik apa ora, dampake apa kanggo wong liya nek arep di-share. Nah menika mboten wicaksana. Awit menapa berita-berita jaman menika, langkung-langkung berita hoax jaman menika kathah sanget. Lumantar internet menika wah anggenipun nyebar cepet. Mila kita kedah ngatos-atos. Yen wonten berita nggih langkung becik ya wis mandek tekan aku, tak simpen utawa tak buang. Nek kuwi pancen bener, pancen sumbere iso dipercaya, cetha. Ha. Yen iki apik kanggo urip bareng, ya tak share. Terus tak tulis sumbernya dari ini. Supados menapa? Supados awakipun piyambak kados Yohanes saged mengklarifikasi, menepis, memperkecil macem-macem berita hoax ingkang sumebar wonten ing tengah-tengah kita. Langkung-langkung lumantar HP nggih, lumantar internet lan lumantar menapa kemawon pangandikan kula panjenengan saben dinten kadang kala nggih berita hoax. Kula nate simbok kula menika crita bla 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 bla. Lah kowe ngerti dhewe ora? Lah yo mung jarene lek kae. Lah lek kae saka sapa? Yo jarene Mbah Kae. Nah, menika kadang kala ingkang kadadosan berita ingkang sumebar menika yo mung jarene, jarene, jarene. Ning ora ngerti langsung, ora ketemu langsung karo sumber utama, wani cerita kanthi semangat makantar-kantar kaya-kaya ngerti-ngerti yo. Nah menika kula kinten mboten sae nggih. Berita-berita menika kedah kula panjenengan seleksi, lelimbang. Minimal yen berita menika sae kanggo urip bareng ya iso tak bagekke. Ning nek malah dadi ora cetha, ora jelas, dadi rame sing ora sansaya apik, nah menika mending nggih didelek. Mugi-mugi kanthi menika kula panjenengan saged asung paseksen menggaingsih kawilujengan dalem Gusti kanthi nyata. Asung paseksen sing bener, sing laras karo apa nyatane. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.